أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Bapak Ibu sekalian yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baik dari jamaah Masjid Barokah dan juga jamaah dari Masjid Nur Rahman dan juga jamaah dari Masjid Al Hidayah dan juga santriwan santriwati dari Ma'had Al Bayan maupun Al Hikmah dan siapapun saja yang hadir pada malam hari ini, tidak kami sebutkan satu persatu. Semoga Allah senantiasa merahmati kita semua. Yang pertama, Bapak Ibu sekalian, tak lupa marilah kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala hingga pada malam hari ini Allah mudahkan kita langkah kita untuk berkumpul di rumah kami, di rumah Ibu Sukini, yang mana seperti biasa setiap sebulan sekali kami mengadakan kajian wuri-wuri, kajian yang pernah diadakan oleh orang tua kami, yang sepuh kami. Dan semoga apa yang kita lakukan ini, baik panjenengan yang menghadiri maupun kami yang mengadakan, kita sama-sama diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada Nabi junjungan kita, uswatun hasanah, Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga kepada keluarga beliau, para sahabat, tabi'in, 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 dan orang-orang soleh yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau hingga yaumil kiamah nanti. Bapak Ibu sekalian, pada malam hari ini insya Allah yang akan menyampaikan tausiah adalah beliau Ustadz Ibad Sultana. Alhamdulillah hadir pada malam hari ini. Insya Allah nanti akan menyampaikan kajian dengan tema apa dan bagaimana peran tokoh Islam dalam kemerdekaan NKRI. Wah, ini jadi rada abot nih temanya. Baik. Kemudian Bapak Ibu, sebelum kita awali kajian pada malam hari ini, sekali lagi kami ucapkan ahlan wasahlan, selamat datang di rumah kami, dan kemudian mohon maaf apabila ada berbagai kekurangan dalam penyambutan kami, nyuwun ngapunten, dan monggo silahkan dinikmati hidangan yang sudah ada meskipun sederhana. Semoga bisa menjadi nopo nggih, obat ngantuk dalam nanti mendengarkan tausiah yang disampaikan. Baik, Bapak Ibu sekalian, mari kita awali kajian pada malam hari ini dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya kepada beliau Ustaz Ibad Sutono, waktu dan tempat kami persilahkan. Mungkin ya. Nang begini nih. Iya, buat recordnya. Oh, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu aliman hakima. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'anil huda ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa. Haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allah aidan, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Alladzina immakannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah, marhamna bil Quran. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik dan para santri-santriwan rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur monggo wonten ing dalu menika malam Rabu kita sampun lumebet wonten ing tanggal 13, nek mboten sekawan welas niki Safar. Dados dalu menika kita sampun lumebet wonten ing wulan Safar. Sasampunipun Muharram lajeng Safar. Bar Safar napa mengke? Rabiul Awal. Rabiul Awal terus Rabiul Akhir lan sak terusipun. Alhamdulillah, wonten dalu menika kita sareng-sareng saged nindakaken saperangan saking dawuhipun, dawuh Allah Subhanahu wa taala, inggih menika silaturahmi sekaligus ngaji, nggih. Alhamdulillah, niki wau kula jam 7.15 niku sih enten Gentan. Gentan niku pundi? Baki. Aku ya ora gagas kok ketoke cepet banget, 80 90 80 90. Alhamdulillah tekan. Rodok kekendelen ki mau. Alhamdulillah, betek-beteke Mas Febri ndak ngarep-arep. Mulai SMS ra tak bales. Alhamdulillah niki pas, kudune 7.30 nggih. Ning mung jane ora, aku jam 8 gitu masih. Insyaallah jam 8. Dalu menika, jamaah rahimakumullah, ingkang badhe kita kaji mboten masalah berat nggih. Mung masalah sejarah. Dados apa kula aturaken sejarah apa perane wong Islam kangge kamardikan Indonesia. Awit, jamaah rahimakumullah, awake dhewe merdeka kuwi wis pirang tahun ta iki? 8. Pinten? 78. 78. 78 niku pun suwe napa isih dela? Ayo, suwe apa dela? Nek dibandingke Indonesia niku dijajah, nggih, dijajah pinten tahun? Nah, 350 tahun ditambah 3,5 tahun. Piro kuwi? Sementara awake dhewe merdekane 78. Dadi sedela apa suwe? Nek dihitung dibandingke karo dijajah kuwi lagi sedela. 78 nek umur menungso memang ya wis rada apa? Iki muadzine niki, Mbah. Jenengan pinten yuswane? Mari pun 82, Pak, kula. Wah, wong dhek lagi 72 kok saiki 80. Kok mungso mundake 10 tahun. Ramadan ini tak tekoki 72. Yes ben, wis ora apa-apa, sing penting saya sehat nggih, Mbah, nggih. Karena setahu saya beliau ini nyepeda ontel niku tekan nggen kula mriko, Solo Baru mriko. Iya ta, Mbah? Ngger tak Assalamualaikum ngono kaget nih. Nang tak kagetke. Jadi kalau umur menungso memang wis, ya wis sepuh nggih. Sepuh. Tetapi nurut masa niku nembe sedelo. Masalahe mboten sedelo utawa suwene. Napa niki kok kita bahas, jamaah rahimakumullah? Peran umat Islam kanggo kamardikan Indonesia niku akeh. Akeh. Monggo kita runut setunggal-setunggal, awit sejarah niki nggen sekolahan wis mulai ora diajarke. Iki kula jane nggawa tayangan, Mas, ini ya ora iso, ora apa-apa, niki kula tayang nih jane. Ya, terus kenapa? Awit kemerdekaan niki mula nek nggen napa, nggen Undang-Undang Dasar 45, sapa sing ngapal Undang-Undang Dasar 45? Mas Febri ra apal ta? Alinea sing pertama piye unine? Nah, pembukaan itu bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Nah, oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Jamaah rahimakumullah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ngawontenaken khutbah wada Yaumut Tasyrik, nate ngengetaken para sahabat ngeten. Ya ayuhan nas, inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun, la fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin wala ajamiyyin ala arabiyyin, ala la fadla li ahmara ala aswada wala aswada ala ahmara illa bittaqwa. Jadi ini haji yang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dipunengetaken dateng para sahabat supaya disampaike marang menungso kabeh. Ya ayuhannas, he menungso kabeh. Inna rabbakum wahid. Sak temene sira kabeh kuwi saka Tuhan sing siji, Allah Subhanahu wa Taala. Wa inna lan sak temene abakum wahid. Kowe kuwi saka keturunan sing siji. Sinten? Menungso niku saking keturunan sinten? Simbah kita Adam alaihis salam. La fadla, mongko ora ana sing luweh utama, ora ana sing luweh ing menungso mau, buh kuwi li arabiyyin, apa dheweke keturunan wong Arab, ala ajamiyin, utawa wong sing sakliyane wong Arab. Semono uga wong sakliyane wong Arab ora luwih utama dibandingake karo wong Arab. Maknanipun apa? Menungso kuwi setara, padha. Bahkan ora nek wong mau diciptakne kulite ahmar, Nabi menggunakan kata ahmar. Ahmar niku abang. Ala aswadin, ing atase wong mau kulite ireng. Kula enek hajar aswad. Napa hajar aswad? Watu ireng. Ngopo kok Nabi nganggo bahasane ahmar? Abang. Apa enek kulit abang? Enten mboten? Nah, saniki sing pertama kali njajah Indonesia niku bangsa apa? Bangsa Londo. Wis tahu ketemu Londo? Wong Indonesia kuwi nek ngarani wong Londo jenenge wong bule. Nah, wis tahu ketemu wong bule? Wis tahu ketemu kebo bule? Ya, ngono lho. Eh? Pun tahu? Kebo bule niku ora kok putih. Ning putih kemerah-merahan. Nggih. Nek ora percaya ndak ana nyang alun-alun kono. Atau nek mriki nggih iki daerah Gedangan. Solo Baru mriko niku biasane enten wong, soale kebone bule keraton sok dolan yang Gedangan. Jadi keturunannya nek Gedangan gitu loh. Jadi ora ana sek nek dheweke diciptakne peh kulite putih, abang kuwi luwih utama derajate. Memang nek jenengan tahu ketemu londo kuwi ya kulite nyedya putih. Sapa tahu ketemu noni londo? Memang ya putih-putih. Kerataan orang-orang Eropa, orang-orang Eropa itu memang kulite ya resik, gitu loh. Ning nek Asia Afrika kulitnya apa? Lah, awake dhewe iki termasuk ngendi? Hah? Asia, berarti kulitnya apa? Nah, sawo ning wis mateng. Lah, kuwi nek cara dikelompokne color ngono, kuwi masuk enggon kulit ireng. Ora sah apa, ora apa-apa gitu ya. Ora sah minder. Karena Nabi ngendika, ora ana wong luwih utama kulite ireng utawa putih illa bitaqwa. Kejaba mung ketakwaan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menguatkan ayat yang begitu masyhur wonten surat Al-Hujurat nggih. Ayat 13. Yuk, relawan santri, ada yang mau membacakan? Ada yang hafal surat Al-Hujurat ayat 13? Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum su'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Awake dhewe sing ngapal kan inna akramakum indallahi atqakum. Menungso kabeh sak temene sira kuwi diciptakake saka wong lanang lan wong wadon. Yang pertama awal yen surat Rum ayat 20, wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idza antum basyarun tantashirun. Wa min ayatihi lan ana saka tanda-tanda kekuasaane Allah iku sira diciptakake pertama kali kuwi min turab. Turab niku napa? Lempung. Riksa lempung? Tahu tanah? Iya. Kula sok mben wong kafir gelo nek ora dadi wong iman. Di ayat terakhir surat An-Naba ditutup dengan apa? Qul ya laitani kuntu turaba. Ya Allah, minta wong-wong kafir niku sok mben, ya Allah, ngopo aku ndek mben ora didadekke lemah wae. Nah. Jadi ketika sudah di depannya ada neraka jahanam, sing enek donya do ora dipercaya, ngene kan? Nek do dikandani malah ngece. Nek ora sing ngece dikandani neraka. Bahkan wedi wae ora gitu lho. Ning sok mben dheweke gelo. Gelone pripun? Karena ternyata apa yang disampaikan Nabi, disampaikan Rasul kuwi bener. Maka ketika sudah di hadapannya neraka, maka dia, "Ya Allah, ngopo aku ndek mben ora dadi lemah wae?" Nabiullah Adam alaihi salam ciptaan pertama dari lempung, turab. Yang kemudian Allah jadikan berbangsa-bangsa, bersuku-suku, enek sing kulite abang utawa putih, ana sing kulite ireng. Ning dudu kuwi. Inna akramakum indallahi atqakum. Mongko sak temene wong sing paling mulya ana ngarsane Allah ya kuwi wong sing atqakum, sing paling takwa ing antarane sira kabeh. Inilah menjadi dasar, jamaah rahimakumullah. Mengapa pertama-tama orang yang berani menentang penjajah itu orang Islam. Sakderenge Indonesia iki jenenge Indonesia. Jadi ndek dudu Indonesia loh ya. Kita harus tahu itu. Dulu banyak kerajaan-kerajaan yang berdiri. Ya nek Solo Raya ngertine mung kraton iku ndi, Pak? Bu. Ya nek ora Surakarta ya ndi? Ngayogyakarta. Kamangka keraton tuh ndak sekedar itu. Mungkin awak dhewe jalan-jalan ngulon titik enek Cirebon. Cirebon tuh ada kerajaan Cirebon. Lahat wingi ketemu di Jogja itu keturunan Raja Cirebon. Mungkin nek mriko titik Banten, Sunda, itu banyak kerajaan-kerajaan. Nek mencolok teng Maluku. Kita pernah di sana Maluku. Ternate, Tidore itu ada kesultanan di sana. Mencolot neh ngetan teng Sulawesi ada kerajaan Gowa. Mencolot neh yang Pekanbaru ada kerajaan Siak, Palembang, Sumatera sana pokoknya tekan Aceh. Banyak kerajaan-kerajaan Islam. Karena akidah Islam itu menurut Rasulullah SAW nek bangsa itu sama kan, kemudian nggon preambul kan penjajahan harus dihapuskan. Itu semua karena peran umat Islam. Sulawesi muncul Sultan Hasanuddin. Saiki wis ora kenal, soalnya nggon dompete wis ora enek gambar kuwi. Ndek ben si enek. Saniki pun ganti ta. Dia sampai karena kekuatan melawan Belanda, dia dijuluki ayam jantan dari timur. Ini penting supaya kita ojo nganti kepedotan sejarah bahwa umat Islam pertama kali yang menentang penjajahan itu adalah para sultan di kerajaan-kerajaan Islam. Kita mengenal dari Aceh, nek sing putri ya Cut Nya Din, Cut Mutia, ada Teuku Umar, ada Imam Bonjol. Kenapa ini saya sampaikan? Tema saya 17 tentu di masjid saya sampaikan ini. Soale ana nggon pelajaran sekolahan wis ora diajarke. Sudah mulai akan dihapus. Apa meneh nggon dompete, duwite, gambare ya wis dudu kuwi. Imam Bonjol dulu masih ada. Diponegoro isih, sakniki isih ora? Lali. Ayo. Nek atusan ewon gambare apa Mas Febri? Nek kuwi isih proklamator nggih ta? Nggih. Terus nek eketane wong? Ayo gambare sapa? Ora ngerti, 20-an? 10-an? Ora ngerti. 5.000-an? Oh, cek kelingan. Imam Bonjol saiki mung 5.000 ta? 2.000-an? Nah. Jadi artinya kenapa dulu kok didokok ning nggon duit? Itu sebenarnya nek saniki bahasane literasi. Jadi wong ngerti, wah, iki berarti pahlawane awake dhewe. Dan rata-rata adalah muslim, Islam. Karena yang berani menentang penjajah pertama kali adalah mereka. Bagaimana disabdakan Nabi, "Inna minan nas mafatihal khair." Mongko sak temene menungso mengko ana sing didadekake dening Allah itu mafatih. Mafatih itu pembuka. Al khair itu kebaikan. Jadi termasuk pergerakan perlawanan para pahlawan kita itu adalah napa? Pembuka. Sing wong do wedi, dia berani mengawali. Ibu aja gini almarhumah. Ini pembuka kebaikan, mafatihal khair. Dibajatne putrane. Terus karena mafatih itu biasanya titik. Dek ben titik apa oke, Mas? Pengajian titik apa oke? Pertama-tama. Sedidik. Masjid Barokah niku tahun-tahun dulu tidak semakmur sakniki. Ya ben ngisi mak ceprit ngono omongan. Ya saiki udah banyak. Tapi jasa awal-awal mafatih para pembuka-pembuka kebaikan itu adalah jar, mengalir. Termasuk para pahlawan kita, para sultan kita, para raja-raja Islam sing dheweke berani pertama kali melawan. Meskipun kadang-kadang diarani pemberontak. Ya. Saiki jenengan bayangne wong tanah-tanahe dhewe njaluk kamardikan kok diarani pemberontak. Soalnya apa? Koncone isih titik. Tetapi akhirnya ketika sudah merdeka didadekne pahlawan-pahlawan nasional, pahlawan-pahlawan kemerdekaan. Maka inna minan nas mafatihal khair. Ono sebagian menungso nanti akan menjadi pembuka-pembuka kebaikan. Fatuba, mongko beruntunglah liman ja'alallah kanggone wong sing didadekake dening Allah mafatihal khair. Pembuka-pembuka kebaikan. Wa wailun lan ning kosok balene wong kang dadi cilaka menawa liman ja'alallah didadekke dening Allah mafatihasy syarr. Pembuka-pembuka kejahatan, pembuka-pembuka keburukan. Kula mboten aneh. Terus terang 2 tahun niki saya itu prihatin. Nek zaman-zaman kula ndek mben, ngger baru upacara kuwi ditutup nganggo lagu syukur. Gimana? Lagu syukur. Terakhir itu lagu syukur piye terakhir? Aku ya lali. Kehadiratmu Tuhan gitu lah. Jadi intinya kepada kehadiratmu Tuhan. Nopo sebabe? Kalau kita lihat alinea nomor 3 sing pembukaan ya ini. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur Supaya berkehidupan yang bebas. Maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Bahwa kemerdekaan Indonesia itu mergone atas berkat rahmat Allah. Maka seorang Habib namanya H Mutahar. H kuwi ternyata Habib. Coba. Ora main-main loh. Habib, Habaib itu keturunan dzurriyah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang Islam. Termasuk sing sapa sing ngapal lagu 17 Agustus? Ibu-ibu apal ora? Wah, sing aran sapa? Mbuh, lah. H Mutahar, seorang Habib, ora main-main. Ya. Seorang Habib, termasuk lagu syukur. Biasanya ditutup dengan kehadiratmu Tuhan. Jadi supaya ngeling-eling nek kamardikan Indonesia kuwi mergone atas berkat rahmat Allah. Tapi kan perjuangan panjang. Iya. Bahkan di surat Al-Anfal itu kan, wa man nasru illa min indillah. Mongko ora ana pitulungan kejaba mung saka ngarsane Allah. Nek mung ngendelke senjata, tak teko menang apa kalah? Wong Indonesia ngendelke senjata karo jumlahe wong akeh. Ngene ta? Kira-kira dibandingke karo wong Londo ki senjatane apa ta? Yo enek bedil, enek tank, mulane enek gambare tak tayang nih itu. Ning nek wong Indonesia napa? Nah, ada sebuah cerita. Jadi kisah. Jadi kalau para kiai santri, kalau dia mau ngakon santrine perang, niku yo angel. Santri ku yo antara berani dan tidak berani. Pemene santri ndek mben. Santri ndek mben wis kurang pangan, nek saiki kan santrine wis lemu-lemu to. Oh ya durung ya. Sing lemu state. Jadi nek jenengan kagungan lain ini aja lah. Ini kan santri semua ta? Cilik-cilik ta? Ya makannya kan juga ora kaya nek omah. Bener, Mbak? Iya. Menune apa? Apa cik kaya ndek mben? Oh iya toh. Padha. Ya. Seng-museng, sambel, tempe, tahu, tewel. Ya kan? Amis-amise nek ngopo? Kurban. Karo nek wong akikah lah sama. Makanya para santri itu ya cili-cili dikon maju ya kiai. Lah niku duwe tank ya kiai, lah awake dhewe duwe apa? Yang kebon. Ngetok pring, lincipi. Bismillah, maju. Kira-kira pring karo tank menang endi? Wis, secara akal. Tanke rasah ditunggoni tentara wis. Menang endi? Wis, nuthuk ana tank nganggo pring sak entekmu wis. Iya. Ini yang harus diperhatikan, Pak. Kemerdekaan tanpa ini ndak ada yang mengatakan bahwa ibaratke nek wong Jawa kuwi wong tentara Indonesia awak yo duwe bedil ngene, bedile bedil manuk. Bedil manuk ki piye? Ger nggo bedil dikokang ta? Ger bedil dikokang lah sakwis nek tank niku rak mung kan ngono ta? Lah sak suwening ngokang wis entek no. Mula diibaratke tentara Indonesia iki kaya timun. Ning nek wong Londo kaya duren. Kira-kira timun karo durian di prak ngono menang endi? Sing remuk apa nih? Jadi ini diingatkan atas berkat rahmat Allah. Kamardikanmu kuwi mergo Allah, bukan yang lain. Mula nek mesine nek arep merdeka, ngomong merdeka ngono. Kita harus niru sanate cetha. Bung Tomo didhawuhi Mbah Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Piye nek arep muni merdeka kuwi di takbir sik ping 3. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka lagi ngono. Ora mung merdeka tok. Jadi karena Allah, Allah nanti lihat di YouTube dah pidato nih Bung Tomo. Itu takbir dulu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka. Lagi ngono. Ora mung merdeka tok. Gitu loh. Itu untuk apa? Bahwa kemerdekaan ini atas berkat rahmat Allah, bukan yang lain. Terus peran yang lain. Kira-kira nek arep merdeka kuwi sing dibutuhne apa? Siji, lagu tadi Hari Merdeka. Kuwi seorang habib sing ngarang. Kita tahu enten Garuda Pancasila. Burung Garuda niku dadi apa? Lambang sapa sing gawe? Ternyata itu digagas oleh seorang sultan, Sultan Hamid Al-Qadri. Ora main-main. Seorang sultan. Ora kok kaya sing saiki beredar apa cerita Ramayana kuwi lho. Garuda musuh apa? Raja Alengka ki siapa? Rahwana. Wah, keberaniannya inilah kemudian ndak ada urusanan karo kuwi. Maka kemudian mengapa burung Garuda kuwi nek gawe sayape pira? 17. Sapa sing ndek manuk ning omah? Coba engko hitungan kira-kira sayap manuk enek sing 17 ora? Ora enek. Dan itu hanya desain nggo ngeling-ngeling. Buntute jumlahe 8. Kenapa 8? Mas Febri duwe manuk ora? Ndak murai apa-apa ngono lho. Ya. Coba hitungan kok 8 apa ora? Ndak, itu desainnya begitu. Terus bulu-bulunya di dada 45. Itu pengingat dan itu seorang sultan. Ayo, Mas. Sultan Hamid Al-Qadri. Ngopo kok tanggal 17? Kalau tanggal 17 itu pilihan Bung Karno. Ingat nek bulan Agustus sakniki iki tanggal piro iki? 29 ta? Ini pas bulan Hijriah Sofar. Tetapi bulan Agustus tahun 1945 itu bulan Ramadan. Oh. Lagi makhu ngono ta? Maka ini pentingipun, Mas. Karena di sekolah wis ra enek, tak sampaikan di masjid-masjid, di majelis taklim. Wong Islam ben ngerti bahwa tidak serta-merta kemudian proklamasi diucapkan. Bung Karno milih tanggal 17 karena di bulan Ramadan, bulan hari yang ke-17 itu ada momentum besar, yaitu apa? Nuzulul Quran. Jadi tidak main-main. Terus bendera merah putih kuwi ndek ben sing gagas sapa? Itu seorang Habib Al-Jufri namanya dari Makassar. Kok ora ireng karo ijo? Kok abang karo putih? Ini makna yang luar biasa. Maka ini pentingipun bahwa peran umat Islam sangat-sangat luar biasa untuk kemerdekaan. Mula nek mau kok saya Pancasila, saya NKRI, teko wong Islam, dia akan lebih. Mengetahui. Terus omah sing dinggo proklamasi. Nggone sapa kira-kira? Nggone Bung Karno? Ora, Bung Karno ora duwe omah. Itu adalah keturunan Arab, hibah di Pegangsaan Timur itu. Farad bin Marta namanya. Dihibahkan. Coba. Kok saiki karo do keturunan Arab kok padha kaya do piye ngono ta? Mereka ini tidak pernah membuat sesuatu, orang jiku indah, dia justru menghibahkan. Dan yang namanya proklamasi tidak serta-merta aman. Wong Londo pengen isih jajah. Maka di tempat itu yang paling aman dihibahkan, diberikan untuk bisa membacakan proklamasi. Saya teringat ketika ada tugas ke Pekanbaru di Raja Siak. Kalau jenengan ke sana, di bandara Pekanbaru itu namanya Sultan Syarif Kasim namanya. Kita di beberapa tempat di sekolah-sekolah itu kalau berkunjung tuh mesti berdiri langsung menyanyikan lagu lagu apa Sultan Syarif Kasim karena dia pahlawan di situ. Dan ternyata kerajaan Siak niki satu-satunya kerajaan sing ora tau iso dijajah Londo. Londo ndak pernah berani ke situ. Dalam museumnya saya baca bahwa Syarif Kasim ini ya seorang sultan yang pernah menghadiahkan kepada Bung Karno, nopo kira-kira emas batangan kira-kira piro? 3 kilogram emas. Ibu-ibu sing ngerti, mak-mak iki. Kira-kira nek 3 kilogram emas kuwi nek dirupiahne piro? Bu, jenengan kagungan perhiasan emas toh? Pirang kilo? Kok ngguyu? Hah? Pirang kilo? Mas Febri pirang kilo iki? Banyak lah. Jadi 3 kilo emas itu ada dalam sebuah museumnya. Dan saya baru tahu di negeri saya itu ada kampung durian runtuh. Nah gitu. Tenggoni Pinupin itu. Saya baru tahu. Udah kok naik gini gitu ya. Dan ternyata di dusun itu memang apa? Durene ora mung cilik-cilik, wite duren itu sak ringin-ringin tinggi-tinggi itu. Di dekat makamnya surat ini Syarif Kasim ini. Dan durene ya gede-gede banget, tono murah-murah. Jadi ternyata wong Islam ki lomo-lomo untuk perjuangan gitu kan. Beda karo sing londo coklat. Ngerti londo coklat? Jadi antek-antek iki lho. Nah, wis ora ngekeki bantuan ning malah ngedol berkhianat karo negarane. Niki sing marake suwe dijajah niku ora mergo niki. Dadi londo coklat iki masalahnya. Ya, londo ireng karo coklat. Jadi orang-orang Indonesia ning dadi begundale penjajah. Lah tentu setelah diproklamasikan kuwi kudune njaluk pengakuan mboten karo negara liya. Iya. Nek ora diakoni negara liya wong Londo ki pengine njajah terus. Maka ada seorang diplomat itu. Jadi menyebarkan berita ini bahwa Indonesia sudah merdeka, Indonesia sudah diproklamasikan. Apa kira-kira? Sing dadi diplomatnya akhirnya Mesir mengakui, Palestina mengakui, gitu ya. Yordan, negara-negara Timur Arab, Timur Tengah itu sana semuanya banyak yang Mengakui kemerdekaan memperkuat. Soalnya nek ora pengakuan ora iso. Sinten? Muhammad Nasir. Muhammad Nasir itu jadi perdana menteri. Diplomatnya itu adalah Abdurrahman Baswedan namanya. Disingkat AR Baswedan. Kok nganggo Baswedan barang ya? Itu bukan sebuah kebetulan. Dan itu penting nek cara Nahdlatul Ulama kuwi kudu enek sanate. Wong saiki kan nek do dirunut do ora wani to. Kowe anake sapa, mbahmu sapa, ngono ora wani saiki. Soale ku anggere tekan tahun 65 do wedi. Iya kan? Konangan nek kono, wo kowe tibake to. Maka sekarang banyak orang yang tidak berani terang-terangan kowe keturunane sapa. Ya mboten? Iya, ora enek sing wani. Aku keturunane kiai iki ora enek sing wani. Jadi pentingipun sanad itu penting. Jadi ben cetha gitu loh. Karena nanti arah itu kan, darah itu akan mengalir memang ya ora kabeh tapi rata-rata melanjutkan. Ini pentingipun sejarah. Jamaah rahimakumullah. Gandeng sejarah Indonesia kamardikan tuh atas berkat rahmat Allah sing dideskripsikan gen pembukaan alinea 3 kudune kepiye nek wis merdeka apa sing kudu ditindakne. Wonten surat Al-Hajj ayat 41. Surat Al-Hajj niku surat kaping pinten Bu? Berapa santri? Surat keberapa? Surat Al-Hajj itu 22. Ada yang bawa handphone? Oh, santri oleh nggawa ya. Ada yang hafal ayat 41. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina immakannahum fil ardi aqamus sholata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahau 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Alladzina yaiku wong-wong sing immakannahum fil ardi nalikane dheweke diparingi makan-makan itu kedudukan, kekuasaan. Kalau ini kita terjemahkan bebas, kamardikan. Sing maune duwe negara ora iso nggulawentah awet dijajah, saiki diparingi kemerdekaan atas berkat rahmat Allah. Apa sing kudu ditindakne pertama kali? Aqamus shalah. Napa aqamus shalah? Ngedekake salat, tegakkan salat. Wa atawuz zakah. Lan dheweke padha menunaikan zakat, bayar zakat. Ini artinya punya sifat memberi, ora njaluk apa meneh nyolong. Yang ketiga, wa amaru bil ma'ruf. Nek wis diparingi kamardikan kudu tetep tegak yang namanya amar ma'ruf. Terus yad'una ilal khair. Jadi mafatih al khair. Ojo malah lagune jengklekan. Bar apa? Pacara malah jengklekan. Baru saiki nek badhe tirakatan apa biasane doan? Aneh toh. Nek umpama Mbah Diponegoro tangi ngono dijeweri. Iya. Direwangi sampai napa sanepane semboyane Mbah Diponegoro niku napa? Apa, Mbah Sarono? Ora ngerti ya? Dia punya sampai dinggo memperkuat itu sedumuk bathuk senyari bumi. Apa kuwi? Apa, Tat? La adri. La adri. Wah, gigi krungu ya. Apa, Mas? Mas apa iki? Sing dinas iki? Hah? Mas Agus. Apa sedumuk bathuk senyari bumi itu apa? Itu kalau kita bahasakan Indonesia itu lebih baik mati berkalang tanah daripada hidup dijajah. Gitu lah. Akan ku pertahankan sejengkal tanah kelahiranku ini meskipun sampai titik darah penghabisan. Itu hanya orang-orang Islam. Kalau santri-santri yang do nggawa apa kuwi mau? Pring. Bambu runcing. Dia berani karena di situ ada Mbah Hasyim Asy'ari itu kalau memberikan apa fatwa, kemudian ngepuk-puk santri ini, nek kowe engko mati le, matimu mati syahid. Soalnya kowe apa? Al jihad, kamu jihad dengan orang-orang kafir. Kok malah saiki do jengklekan? Sedih aku, prihatin. Jangan begitulah ya. Aku sholat ngopo kok tegak nih sholat? Saya tak tanya, efek sholat niku nopo? Dadi wong sing nindakake sholat iso nganti khusuk niku mengke ndadekne prilakune pripun? Gen surat Al-Ankabut ayat 45. Aqimis shalah innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Jadi nek wong negakne salat, salate iso nganti khusuk. Salat khusuk niku pripun? Alladzina yadunnuna mulaqullah. Nek bahasane Imam An-Nawawi ngen hadis arba'in, nek wong mau anggone ngibadah wis nganti tingkat makrifat ihsan. Makrifat apa? Ihsan. Ihsan niku pripun? Ihsan itu anta budallah ka'annaka tarohu. Jadi nalika awake dhewe salat, seakan-akan di hadapan kita itu Allah. Angel mboten? Khusuk niku angel apa mboten? Lah ngopo kok angel? Oh, kalingan kumbahan malah. Ya, dadi aneh. Anggere Allahu Akbar. Ngene ta? Imam Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok kon wah iya ngono. Dompetku mau enek ngisor bantal. Lah kok malah kelingan dompete sing ilang. Khusuk ora ngono kuwi. Jadi yang dunun namulakullah, yakinono nek ngarepmu ana Allah. Dan nek ngono angel pripun? Tahapan kedua. Fa illam takun tarohu yaroka fa innahu yaroka. Ning nek derajat dhuwur mau sih angel dan harus dicoba terus, mula rutinitas terus. Mungkin wong-wong sing ora tau salat ki awake dhewe pendak dina nyang masjid ku ya bingung lho. Nggih ta? Kaya awake dhewe nek ngulatne do krungu adzan kok do meneng wae kuwi kan padha iki wis krungu adzan kok do meneng wae. Ngono saiki ya iki wong krungu adzan kok ya terus nyang masjid, pendak dina nyang masjid padha wae ta. Lah rutinitasnya harus terus ditingkatkan ben nganti nopo seakan-akan Allah di depan kita. Nek ora fa Fa innahu yaraka, yakinono Allah meriksani awake dhewe. Bahwa kita ini terus diawasi oleh Allah, diawasi oleh utusan-utusan Allah, para malakullah, malaikat-malaikat Allah. Nek wis iki kabeh ngono, CCTV ra payu. Ndak perlu. Orang yang beriman ndak perlu CCTV kalau keyakinannya kepada Allah kuat. Maaf. Nek maaf, para buruh isih wedi karo juragan, dadi wedine mung karo juragan. Nek pas ditunggoni mandore ngono ya kerjane piye? Wah, kaya-kaya ya, Mas Febri. Ning nek ra enek leda apa leda lede? Sak geleme. Lah nek pegawe-pegawe ya, Mas Agus. Nek Pak Kepala ngono enek, wah, disi-disian, ya ora, Mas? Hah? Mulane saiki nganggo ngene ya. Tibake rono tok e arep anu bar kuwi mulih neh. Absen. Ya ora kacek. Engko ya ngono. Mulih. Coba wis nek ngomah. Jadi kalau hanya ini yang masih seperti itu jauh. Jadi nek awake dhewe wedine mung mergo menungso sangat jauh. Kita bisa bayangkan. Maka aqamu sholat itu ngefeke iso mencegah perbuatan fahsya. Fahsya niku nopo? Maksiat ning efeke nyang awake dhewe sing akeh. Ning nek kemungkaran efeke nyang wong liya. Ngopo kok iso njupuk sandal nek masjid? Napa sebabnya? Apa kleru? Disengaja apa ora? Nah. Ada sebuah riwayat begini. Di zaman Nabi itu kalau ada sesuatu yang tertinggal di masjid itu sampai berhari berbulan yo jek tetep nek kono ora owah. Kira-kira nek handphone ketinggalan nek masjid ngono kira-kira piye? Diamankan ya? Daripada diamankan orang ngono ya. Jadi kalau masih itu jauh ya rahimakumullah. Maka kemerdekaan ini andai para pemimpin kita dari atas sampai bawah ini ketakutannya hanya kepada Allah. Baldah thayyibah warabun ghafur sing pendak ndonga kuwi diucapkan segera tercapai. Ini nek durung, karena di TV-TV sakniki akeh do nganggo rompi kuning. Orangnya ding. Saya baru tahu ya, baru ngeh itu nek jenengan lengganan Solo Pos, kita jenengan ora tau maca Solo Pos kita. Ora sempat. Sono masalah ora seneng. Di awal-awal itu ada berita yang menghebohkan. Jelas cedak nggen kula kabeh nggen Kecamatan Grogol. Hotel Brades. Apa sing tau nyang Solo Baru? Hotel Brades pojok niku lho. Ada tulisan sak niki sitaan negara. Inti sitaan negara. Terus ngulon titik enek gor apa kae? Gor Pandowo. Kuwi enek apa dinggo renangan itu lho. Nah, itu lho. Saiki ya ditulisi ya, sitaan negara. Terus tanah-tanah sing didokoki paping lho dhuwur-dhuwur kuwi. Tanah TSP namanya. Kuwi ya sitaan negara. Nek jenengan kok teng Solo ngarep ngarep apa kae? Balai kota ya. Nggon kene nek beteng apa kae jenenge? Apa Mas Agus? Aku ora ngerti jenenge. Brek-brek ngono lho jenenge. Nah. Kuwi ya sitaan negara. Ternyata wong siji sing duweni nyolongi nek Jakarta, korupsi ini nek Jakarta, ditukokne nek kene. Nilainya pinten? Hampir 26 triliun. Wong siji, wong Cina. Karena jenenge Cina. Kita bisa bayangkan. Ngopo kok wani ngono? Ngopo kok wani dudu sandale dijupuk? Karena dia tidak merasa diawasi Allah. Nek santri ngopo kok apa jenenge, ghosob ya? Nah, sandale dijupuk ngono ta, dinggo ngono ta? Kan tidak boleh itu. Kecuali dengan izin. Ngopo? Malah mung delo ngono ta biasanya. Engko tak balekke ning bablas. Ini karena dia tidak merasa diawasi oleh Allah. Nek kabeh merasa diawasi Allah, insya Allah tidak akan kejadian. Ngopo kok eneke wong korupsi? Ngopo kok eneke wong malsokne tanda tangan, udu tanda tangan deh, nota. Saiki biasa ta ngono kuwi. Njaluke nota kosong, ngono, Mas Febri. Lah, wong genah maune mung enule limo, ngarepe tambahi siji, jadi piro? Wong 500.000 tambahi nol ngarep siji, dadi piro? 5 yuta. Enek ora sing ngono? Aja akeh lho, padahal ya akeh, karena sekarang kan yang penting hitam di atas putih ta. Ini hati-hati. Kenapa mereka berani begitu? Merasa tidak diawasi Allah. Jadi sholat itu kalau sudah sampai khusuk tingkatanipun sampai ke situ. Tanha anil fakhsya wal munkar. Maka kita doakanlah para pemimpin kita ini tegaknya sholat, nanti dia akan merasa diawasi oleh Allah. Nek wis ngono, dia akan menjalani amanah itu dengan baik. Nek durung ya durung. Yang kedua, wa atawu zakah, seneng menehi, memberi ning duwite dhewe. Ya. Aja duwite negara, nek duwite negara ya padha wae. Nyo tak bantu ning. Lah kan mung berarti orang bantu toh, mung dinggo jalan kan gitu. Ini ada dicetak nih. Jadi ini penting. Jadi betul-betul ketika seperti contoh ya Umar bin Khattab. Jadi nek jenenge bantu ku rasah ndadak diketok-ketok nih. Nek perlu malah ora ngerti gitu kan. Kisah Umar bin Khattab ketika memberi bantuan gandum kepada seorang janda. Wong dirungokne kok masak ora mateng-mateng. Anake wis do nangis keluwen, do didodoki, "Mak, Bu, kowe iki masak apa? Ket mau kok ora mateng-mateng?" Tibae dibuka boto. "Ayo, kapan matenge? Kenapa kamu menipu anakmu dengan kamu memasak?" "Karena memang sudah tidak punya." Langsung Umar bin Khattab juga di Baitul Mal digotong dhewe. Ning maune wis disengeni, Umar bin Khattab ora cetha. Khalifah ora cetha ngerti rakyate do keliren. Ning ya meneng wae, ora nesu. Jadi itu pemimpin yang baik itu nek dingonokne malah ora nesu. Soalnya kafaroh dosane. Dia merasa wah, bersalah. Ternyata masih banyak sing ora iso mangan, diambilkan. Dan orang itu ngerti, orang ngerti nek si sing diunek-unekne mau. Nek wong saiki kira-kira piye? Yo sadurunge bantuan wis dikoki "Selamat datang". Kan ngono toh? Jadi ngerti kabeh. Ya silahkan dengan cara apapun, tapi wa atawuz zakah. Jadi seorang pemimpin itu sifatnya adalah memberi, ojo malah mengambil gitu loh. Karena dia akan menjadi khodamul umat. Kula tak tekon, iki jenenge apa, Mas Febri? So. Sop toh? Coba sing naningi sop niki kira-kira wis dahar apa urung? Engko dahare kapan? Keri nek geduman. Itu pemimpin. Ya. Ora mungkin naningi wong tamune wae urung kok wis disiki. Kuwi jenenge curang. Nggak boleh, kan? Dan saya yakin termasuk yang di belakang itu engko keri dhewe, kowe nek jek. Nah, gitu. Delalah tamune kok banget. Ya wis, ora apa-apa. Itu sebenarnya khodamul ummah. Jadi pelayan umat itu seperti itu. Maka kemudian wa amaru bil ma'ruf, terus yang ditegakkan itu kebaikan, yad'una ilal khair, bahkan dia akan jadi mafatih mafatih, pembuka pembuka kebaikan. Kalau ada pembuka kebaikan, biasanya akan jadi penutup keburukan. Ojo malah nyontoni sing elek. Nek sing dhuwur do joget-joget, tekan kene kok lah kono ya ngono ngono ta? Karena kebiasaan awake dhewe kuwi niru-niru pemimpine. Kono ya ngono, aku ya melu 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 ngono. Hati-hati. Ingat, ketika mafatihul khair kita nyontoni kebaikan, jar ada satu pahala yang mengalir kebaikan itu. Ning kosok baleni. Nek sing dicontokni elek terus ditiru, itu juga dosa yang jar akan menjadi dosa sing maune nyontoni. Gila, monggo jamaah rahimakumullah, kesimpulanipun kamardikan ini adalah diperjuangkan oleh para ulama kita. Nek Bung Karno ngendika jas merah, apa jas merah itu? Jangan lupakan sejarah, deh ditambahi jas hijau ngono. Hah? Jadi merah karo hijau. Nek jas merah kuwi jangan lupakan sejarah, jas hijau jangan lupakan jasa ulama. Karena kedua-duanya ini adalah menjadi mafatih khair. Bahkan Bung Tomo itu kita fatwa datang Hadratus Syekh, ada Mbah Ahmad Dahlan, Hadratus Syekh di sana tentang memperjuangkan ketika 10 November Londo pengen jajah meneh, karena kalau itu kalah berarti yo kalah. Maka untuk penyemangatnya itu beliau menggunakan kalimat takbir, karena tidak ada kalimat yang apalagi, kata beliau, kalimat apalagi kalau bukan Allahu Akbar untuk membangkitkan semangat saat itu para pahlawan, para arek-arek saat itu ya Surabaya. Tanpa itu tidak akan berani, dan dengan itulah Allah berikan izin untuk bisa mempertahankan Indonesia niki. Lo monggo umat Islam tahu bahwa perjuangan para ulama kita, para orang-orang tua kita, simbah-simbah kita ini dalam hal kemerdekaan itu sangat kuat. Mula rasah minder. Indonesia itu milik umat Islam. Yuk kita isi dengan kebaikan-kebaikan dan mudah-mudahan apa yang hari ini kita minta pada Allah, Indonesia akan menjadi baldah thayyibah wa rabbun ghafur. Amin ya mujibas syailin. Niki mawon kang saged kula aturaken. Mugi-mugi sedayanipun Allah berikan keyakinan bahwa Indonesia akan bisa bangkit ketika sebagaimana Allah sampaikan dalam surat Al-A'raf, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas sama'i wal ard. Sekiranya semua penduduk bumi ini mau beriman dan bertakwa kepada Allah, Allah akan buka pintu-pintu keberkahan. Insya Allah. Mari kita tutup dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pertemuan wonten ing dalu menika. Allah berikan keberkahan, Allah berikan kesabaran, umur ingkang panjang, sehat wal afiat, rezeki ingkang barokah lan luas lan istiqomah. Kita awalikan di surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali Muhammad warhamna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiba wa amalan salihan maqbula ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.